Abote dadi pengayuman lan gawe tentreming kabeh kawula ing Metar. Kok ana newelaken Kang Sumandang ana ing Praja Metara. Ya. Rene aku saged dadi pengayumaning kabeh kawula ing Metar. Bakal ndak lakoni apa wae sing kudu ndak tindakake supaya Praja ing Metara bisa ayem-ayem tentrem. Rene aku kuwi duwe katresnan kang bisa ndak sambat sebuti. Aku bakal sowan ana ngersani Kanjeng Ratu Kidul. Kanjeng Ratu Kidul, kula ingin sowan Kanjeng Ratu. Kula ingin sowan Kanjeng Ratu. Awane panas kaya ngene. Tak gobiane iki wong tahunan iki. Kepiye lagi iki? Kanjeng Ratu. Kanjeng Sultan. Tentunipun ingkang nyuwun prisa menika kula Kanjeng Sultan. Nggih, Kak. Namung buktinipun kula nembe mangsa semedi penjenengan. Nunggu anggen kula mangsa saja njugaraken anggen kula semedi. Nyatanipun rak ngaten to Kanjeng Ratu. Leres. Nanging nyuwun sewu Kanjeng Sultan.
Inggih. Anggen panjenengan semeti wonten ing Jaladri Kraton Kidul menika Inggih. ndadosaken poyang-paying benter sedaya kawula wonten ing Kraton Kidul. Mila kula nyuwun luntun isih pangapun dalem galaran sedaya kawula dalem rene kula nembe mangsa semedi dados damel mboten remenipun sedaya kawula Kraton Kidul Kanjeng Ratu. Mila anggen panjenengan teteki wonten ing gisi ing segara kidul Inggih. menika tentunipun wonten ribet rak ngaten to? Kuwi gatos. Inggih. Namung nyun sewu. Mila leres. Anggen kula sowan wonten ing Kraton Kidul sak temenipun kula menika kapang dhateng panjenengan. Boten pitados kula menika Kanjeng Sultan. Rene panjenengan menika garwa kula ingkang sanget kula tresnani. Menapa klentu menawi kula menika kapang dhateng panjenengan Kanjeng Ratu. Garwa panjenengan menika, garwa sampean dalem menika mboten namung kula, wonten garwa Prameswari, garwa Ampiak ugi kathah nggih to. Leres. Pangandika panjenengan leres. Namung garwa kula ingkang sanget kula tresnani namung panjenengan. Rene panjenengan ugi setunggaling ratu, setunggaling pengayoman wonten ing Kraton Kidul Kanjeng Ratu. Kanjeng Sultan, Kados pundi Kanjeng Ratu? mbok sak menika ngendika kemawon. Ngablangaten. Estunipun wonten perkawis menapa to? Kula kados ngeblak. Lah inggih. Inggih namung sadenipun nyuwun pangapundhut. Kejawi kula menika remen dhateng panjenengan. Namung satemengipun wonten ing dados ing kedah kula aturaken dhateng panjenengan Kanjeng Ratu. Kados mekaten. Inggih. Estunipun kula menika inggih sampun grahita. Panjenengan tedhak manggi dhateng kula tentu wonten pepeteng utawi kawontenan ingkang boten ngremenaken wonten ing Monggo sak- negari Mataram. Inggih mila kula gadah kapitadosan. Peteng sak menika metengi dhateng jagading Mataram. Estunipun wonten wigatos menapa? Menawi panjenengan boten berat boten saged kelampahan. Kula Pramila pamanggih kula namung panjenengan saged berat ratu nuju menawa ing Praja Mataram menika Kanjeng Ratu. perkawis menika to. Menika gampil. Sak menika ingkang Baku baku ingkang wigati. Menapa panjenengan menika boten kapang kalian kula to? kula waras sampun matur. Inggih. Kejawi kula menika kapang ugi wonten wigados ing kedah kula aturaken. Inggih, sak menika kula kepengin menika tondo Kapang menika wau. Inggih, kekidungan katresnan Inggih, panjenengan inggih, dumateng inggih. kula. Cobi dipun pratelakaken. Badhe kula pinangkani menawa dados panyuwun panjenengan Kanjeng Ratu. Yene ngetawang ana lintang. Yen tawang ana lintang. Inggih. Kanjeng Ratu ingkang kula tresnani. Kok kadosipun mangu-mangu lho anggenipun paring pangandika menika. Kaperbawan dhateng Sulistya warnaning Wong panjenengan menika yen kemutan kalian kula, kemutan kalian ingkang wonten kidul menika. Boten ingkang wonten ngajeng kula namung Kanjeng Ratu mboten wonten panita sanet Kanjeng Ratu. Marang mika ing akoso Sultan Agung inggih darah dalem Kanjeng Penemban Senopati ing Ngaloko pepucuk ing negari agung ing Mataram. mung sira kang angrenggak
janji kados. Lah inggih panjenengan menika wontenipun namung janji-janji. Aku eling sumedhot rasan pias ingsun nimas aku prasopo panjenengan kula prasopo Kanjeng Ratu sineksenan bumi langit sineksenan bumi langit sumpahku tresnaku sineksenan bumi langit Kanjeng Ratu kados mekaten kegandengan pindha mimi lan min tuna Kanjeng Ratu lega rasing manah kula matur nuwun matur sembah nuwun dene Kanjeng Sultan Agung inggih sampun damel maremen manah kula saklajengipun kados pundi Kanjeng Ratu reruwet utawi bebanten ing Mataram inggih bebasanipun reretu utawi pagebluk ingkang manjing wonten Raja Mataram menika kawula ing Mataram enjing sakit sonten dumugi pejah kosok wangsulipun sonten sakit enjing dumugi pejah kados mekaten ila kula pitados menawi boten Kanjeng Ratu boten wonten saged mbelat pacoban wonten Raja Mataram menika Kanjeng Ratu Kanjeng Sultan inggih kula tak matur nggih inggih monggo Kanjeng negari ing Mentara menika badhe tata titi tentrem gemah ripah loh cinawi inggih tebih saking pagebluk menawi wonten serananipun utawi tumbalipun dipun kalsing pagebluk Mataram menawi dipun tumbali utawa dipun seranani inggih lajeng menapa Kanjeng Ratu wujudipun menika sekar utawi kembang Wijaya Kusuma Sekar Wijaya Kusuma ingkang mapan wonten ing Kadipaten Pucang Kembar. Mbok bilih kados ngaten kemawon atur kula karya Basuki sampun kula nuwun pamit. Kanjeng Ratu. Kanjeng Sultan. Kanjeng Ratu. Semanten bekti panjenengan semanten tresna dhateng Ratu Mataram Kanjeng Ratu. Nggih. Sedaya dawuh panjenengan badhe kula estakaken Kanjeng Ratu. Singoranu sowan rene Singoranu. Sendika ini sowan. Iya. Kakang Singoranu. Inggih kados pundi? Mestine Kakang Singoranu ngerti. Nggonku mangsa semedya ning isih ing Samudra Kidul iki nak mergo Praja Ngetan lagi nampa pacoban. Pacoban kang abot mungging kang dadi pengayuman ning Praja Mataram Singoranu. Mula aku banjur budidaya supaya Praja Ngetan pulih ayom-ayom tenun kaya winyune. Kula kowe ndak aturi kowe ndak kanthi supaya ndereke nggonku mangsa semadya ning kisih ing Samudra Kidul iki mau.
Inggih. Lajeng kersanipun Jeng Sultan. Ngene kan anu Singoran. Inggih. Aku wis dipanggih dening Kanjeng Ratu Kidul lan diparingi sarana. Puring Praja Mataram ilange pageblug menawa ing Praja Mataram kudu kadunungan Sekar Wijaya Kusuma. Oh. Monggo kembang Wijaya ya Sekar Wijaya Kusuma mapane ana ing Kadipaten Pucang Kembar. Terus Singoranu ndak dawuhi mundhut utawa metik Sekar Wijaya Kusuma kang saiki dumunung ning Kadipaten Pucang Kembar. Sliramu Kakang Singoranu ndak lilani ya. Kakang Singoranu ndak lilani nganti prajurit segelas barat minangka rowang laku jantramu Kakang Singoranu. Inggih. Sampun terang terwaca dawuh Jeng Sultan. Iya, Mila wekdal titi wanci menika kula badhe lumarap. wonten ing Kadipaten Pucang Kembar. Iya, sing ngandhati banyu ini pangestu. Inggih, Kakang sampai Singoranu. pangestu. Yo, sing ngandhati aja nanti kaya bujang. Thank you.